Wadere seger ning. Wadere kalih wadere piye? Dadi masakane istimewa. Sip. Wadere atos. Orane sing mbok lem apik belas iki lho. Renyah. Gurih. Jeruke mesti teko batu sing iki. Oh iya mesti. Apal aku. Piye? Pokoke acara ngene iki, acara JKP. Acara iki ning Kediri. Batu teko rene. Iya. Itu namanya kerukunan, paham rawe? Oh, luar biasa. Ya, luar biasa. Ku acarane sing Batu Kediri ya rono. Lagi ngoten to, Mbak? Heeh, bener. Aku Mas ora teko ero le. Sebabe. Ya wong warga kok Mas Amun. Wong jero to kowe? Jero aku. Jero ndi? Jero kurungane gedeng. Maksudnya yo ikut jamaahnya. Mbah. Apa? Iku kok aku kan ngedum iki kaos. Iya. Sadurunge aku ngomong oke-oke. Wau kan pun wonten sing anu ngisi wau sinten? Iya. Sing Mbah Bodro. Mbah Bodro. Mbah Bodro. Saka ndi awakmu ngerti apa ora iki dudu Malang dudu Kediri.